Halo Rini. Pemalu. Cop apa iki? Hah? Cop apa? Apa-apa wae. Grup apa iki? Adela. Adela Putri. Hampir puasa ya, iki cop terakhir ya. Panjangnya siapa sih? Pak DPR. Dia Pusparini. Tak kira kemarin lihat di itu DPR ki pinggirane kan wong pusat ya. Masa wong pusat joget-joget dengan berat. Rumahnya mana? Rumahnya nggak di bawah. Nggak di bawah. Rumahnya ngalian. Tetangga karo iki ya. Karo si Sela ya. Isi sekolah? Masih. Enggak lah, Islam. SMP. SMP kelas 2 kan. Iya. Kok jarang update pacar? Ono pacar berarti? Sih? Putus. Enggak. Sik nembe putus apa, Sel? Kowe. Oh, enggak. Sama si yang putus. Saya pasangan. Eh, dingin banget nek pentas. Maksudnya? Dingin iku wir ngomong. Iya, pemalu. Tapi aku seneng karo Kiprai lho. Pemalu. Karo Kiprai apa karo wae. Kiprai iki pencolot. Pencolot. Nek si iki si Sela kan dramatis ya. Nek iki kan pencolot tuh iki. Lincah banget iki. Kebetulan setengah bajing kebetulan. Oh iya, jadi dari pohon ke pohon. Pencolot pencolot. Aku sih nunggu kae si Kiprai si kae. Nah, Erlina. Tak kira wingi Kiprah rak pencolot ngono iki. Ternyata ber. Ya, kayak mau ngono apa? Ya kan enggak pernah. Ternyata wingi kok sedih lu tok. Ngetut ke lisnane. Tak kira arak mencolot. Santai nih. Ndi ki DPR wah lungo iki ah. Oh, wingi sing glundung-glundungke juga ngene ya Rini ya. Kena iki, kena Sela. Ya glundung-glundung ngene iki. Apa sing glundung-glundung? Lah awake to. Ah, wingi kebener. Karolistin ta? Karolistin po. Kembangore pas gae. Arep mendem. Karolistin yo Karolistin. Sing glundung-glundung? Karolistin ta. Karolistin. Heeh. Yo Karolistin. Glundung-glundung. Iki engko meh atraksi apa? Ngangkat kali horizon. Ngangkat panggung. Colot menek tiang ngono iki. Lah absen lah ya nyok ora. Nyepi ora. Lah piye? Lina. Sela mau. Jadi harusnya lalu apa nih? Gak ada apa? Nyebut aja dia kan. Iki sing cok. Allah bilang. Marcela cok kendel iki, Bro. Ya Allah, Ge. Oh, iya. Napa? Kowe wingi, Mbak Fatma, ini? Tak tunggu siangi ya, kowe ya. Siang sing mencolot. Bumbung pakaian iki sing apik iki kuning. Nek malam nek malam anu toh? Ireng kan? Apik iki kuning iki mencorong. Mencolot manek, ngono lho. Nang tiang manek. iki mau dipacare. Pacare. Ono apa dah? Ono. Ya tadi. Cerita. Papa tuh wis paham. Kepo to. Oh iya, soalnya aku nanti nomor reading kayaknya. Atau duit. Sing endi? Arep sing nomor pira? Ya sing nembe putus. Saya nggak putus ya rasa tuh pikir. Mas Anyar mana? Anyar mana? Ya, si Anyar lah. Mesti lemu. Asem ya, diam nih. Ini pasar sing ndi arep? Se anyir paling anyir. Se anu. Se asli itu. Se udu se siri. Se asli itu. Oh,
karo aja sik siri. Sing urung jadian. Aja ya. Urung diwaiku pasti. Endi? Ah, lama banget iki. Ono apa ora sih? Ana banyak nanti saking akeh nganti bengong fotone ki nganti 8000. Ono sik apik apa ora fotone dipilih. Yo iya, lagi kancaku sekolah. Ini kancaku sekolah. Iki lah. Oh iya, lagi kancaku sekolah seku iki. Iki kanca sekelasku sebangku saiki dodolan bakso nang Pasar Kaliwiro. Pasar Kaliwiro. Tak karani yakin nek ana Kaliwiro yakin. Iki dodolan bakso saiki. Aku wingi mampir yo pangkling. Masar mampir pangkling ternyata kancaku wis sekolah. Iki mau diantar kuwi yo. Enggak loh. Diseng asli sih. Mangkat dhewek. Ora ono. Ah ora tau diantar. Ono kon Instagram. Ora keren. Aku ora ndek Instagram. Instagramnya apa kok ben di follow? Lanjut jenengnya ngel banget anu. Di kan spell di eja. W H O. Bu. Apa yang nyok lalen? W H O apa hubungan? I S D Y. Bu. I S W I S D. Maksudnya? Yo telulas enam ngono apa yo? 3136. Artinya apa W A I S D? Siapakah aku? Oh. Dia ngono maksudnya dia dia ya mboh ya pokoknya oh, gawe wae ah jeneng kok angel-angel lah. Oh iya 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 oh ya sakeh peng gitu dia ya bagus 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 follow go nek TikTok ana ra snack ya gak ana enggak ada ah ya snack sekarang berbayar gajian lo per bulan iki ono apa iki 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 apa iki iki po ya aku pengen kulai kayak bandingan IP dewek nyel iku langsung mulai motoran ya motoran apa mobil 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 apa sih mobil dewe mobil apa sih lah mobil ayam mobil ayam katakan nyomba ya sih tau Mbak Sila tau. Oke deh ya semuanya ya. Makasih banget ya. Banyak informasi. Apa yang didapat? Iki karo Adira. Ra karo Adie. Oh ya. Eh, umurnya berapa? Berapa, Chan? 21. Oh, 21. Ya masih lama ya. Masih lama. Rencana nikah 23 ya. Orang itu berdolaran. 23 ya. Nek misal dikasih jodohnya dua-dua ya enggak apa-apa sih. Nek 21. Bentar dulu. Nek sebentar sih. Enggak mungkin sih nek 21 sih. Yo, cari sopo ra mungkin. Kok meh sesasi meneh wis 22 ya ra mungkin. Ya. Ngerti-ngerti wong kok. Ngerti bae. Wong enggak mobil. Ya Om, meh-meh berawas jodohnya. Sopo banget sih. Apa? Oh iya. Pada main-main, Mbak. Oke ya wes ya. Sukses yang penting. Rencana iki tetap berkarya nang seni po ada rencana kerja nanti? Belum tahu. Berarti menengkan ki ada waktu 2 tahun lagi rencana sampai nikah. Mencari-cari. Kayaknya dulu kerja toh. Dulu kan senior iki di Davira. Terus kerja, kembali lagi toh. Lah kerja itu di mana? Di Rita, Pasaraya Wonosobo. Wonosobo, berapa tahun? Hampir 2. Ngopo balik? Kesel. Ya kafe kesel. Kok maem wae ya kesel, turu wae ya kesel. Konflik batin anjay. Oh ngono. Rencana ra ono kepengin nang Malaysia pun dia. Ben ketemu kuwi karo koncoku sekelas. Oh, iya, pertama Malaysia nyebrang meneh. Apa? Jalan Rita? Maunya apa? Mulanya sih rupanya kayak Rita. Kayak sebetulnya. Kayak sebetulnya. Tapi aku sih ngomong
Tapi kayak aku suka punya judes mbak genre ini. Memang tipikal mutane emang. Tapi tetap luwes nang alfa lho nek tipikal ngene iki lho. Alfa mat. Gelut karo customer namanya datang kembali. Heeh, luwes. Berarti ra ono rencana iki meh kerja lagi. Ada. Kerja di rumah. Ngomong anak. Anak tanggane. Ya kerja formalitas. Oke deh, ya wis ya, makasih ya. Dadah. Kayak senyum, Pak.